mbak yu yo orang gila karo aku toh. Aku yo gila kok mes. Neko-neko najan akeh kudu
podo turun dalan mong seliramu les kuise no saya ketenan saiki ketenan rondo seksi sing rambut Masur laras ya oke lo ya mantep tuan masuk ada mas molo goyang dong muda rap rayoga ojo kode aku yane koneko najan ake kudo turu dalan mong siramu les kuwi seko sayang asik takon pak duwi jiwa monggo engkang ngersakaken mawar biru super khusus kanggo Mas Mino kali engkang kanggo dalem Mas Sukiran ngapunten Mas Sukiran Thank you.
sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya. Aduh Kang Mas iki aja ono unek-uneke Pak Wolo lek wanci dalu cirose grayah-grayah. Suarane sekeca sangat Mas Eko. Matur suwun. Lek ora tilem ngono perang e sapa sing arep ngelem. Jan mantep tenan tak. Delok ning YouTube kok.
matur suwun. Mantep pol. Lek tilem nemen-nemen klambine ora sedeng. Kaya apa suarane kaya ngono kuwi? Matur suwun, Bu. Mas Eko. Lah, ki kaya apa? Kendah kaya. Suarane empuk jan mantep tenan. Jan kaya kaya lanjut. Nggih. Rakawa rasane nandang pranti wis mbah kono kaya cewek njoh suarane. Mas Eko, cewek njoh suarane. Jare kemayu. Ndah petengan matae cah. Kaya-kaya dilamar iki. Lanjut Mas Eko, suarane jan mantep pol. Lek wedok ndang metengan ta Allah. Mesti mbah Allah entek batine adol wedhus. Ora masalah Mas Eko. Sik lanjut terus ya Mas, dilanjut. Peteng dedet tanpa lampu. Anane amuk ku rancingan dan pecah aja. Tanpa lawan, tanpa lawan, aling-aling nganggung sa. Campuri lanang tak campuri wedok gen ngendok tak warene lambasan wedok tok ya ora gelem ngendok ora nang sing lanang mana srite pada sing nembang niki ceweke Pak Wolo niku lho jane. Tetep le Mas Dugul, Mas Dugul. Mas Dugul sajane wis ora kerasan, Pak. Iki to Mas, sampure lume. Jan gumun aku. Dan wong jombok tenan. Ambuk kesandung dralai. Nah, ya. Dugul iku mbok bensin entek ngono teko kono. Bacane wis ganteng yo Ihram kowe. Monggo Pak Wolo kalajengaken. Taksih sareng kalian Suryo Laras. Omah suwung kadhangan sesare kalian suwanten pun Mas Wolo. Mas Wolo yang kiri nih oh mas iki lo aku nemu Mas Wong udawi nemu omah kok omah Wong golek Pak Wolo ora enak omah piye golek dagangan iki prayo mlongo tinggal golek dagangan to Bu. Thank you.
Pak Prasasti werangi sei podo di lakon. Nyawa Oma Suwon kang dadi kenangan bersama Surya Laras. Ya oke lo ya, masuk masuk Pak Wolo. Aduh mas, ya oke lah ya. Aduh sedek mati. Yen wong lagi kadro ana panggonan kang sesa, aku kowe bisa gandeng rasa pawitan ati suci dono rasa nunggal sawiji wes makan ke Pak Prasasti werang isin podo dilakoni. Oh masuwo tanpa timan yang tresnaku ora bakal udah. Oh masuwong tanpa lawang yang tresnaku ora bakal ilang. Sik laren, sik laren. Laren Mas Eko. Ya. Laren ana barang Pak Wolong ndang metu lek obat kae. Pek. Mati sih ya. Mati ya sih. Pean geget lagi ku kok pasrah ke jiwa lagi aku. Mano sriti pada nyawa oma suwo kang jati kenal. Janjine tembang di atas nih.
seorang melihat Suryo laras ramung rarumongso monggo do ayu tembaya putih ater thank you.
sing kuning diatur nih. Sae awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani loro rasane dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku kacuku ning tajan nunggu Balia wong ayu kumpul arwah kacu kuning dadi pepiling nalika biyen kowe isih nyandeng rono rene isih tak gawa rapi sopisa Ake-ake dang balio wong ayu selak kangen ketemu seliramu kacu kuning tajak nunggu balio wong ayu jan kae iki golek bapak e romak e urung temu-temu Mas Eko sian Ke lo nyawa
kiragati oleh lungo bayi oleh oleh matur sun Pak Eko satu tuan gih sun Mas Eko gih. Kudune ya leren barang. Heeh, dadi biatak ndang metu. Timpet rada timpet. Timpet. Kledang kledang kae tak
Mas Ses kuwi larane apane? Aku ya bumun. Untune pate. Jat mesane sing gondi sing dilarani. Gek te kapane? Lagu ke penak. Rasane yen dilarani bangga eling tekane saiki atiku kok gawe lara mergo kowe tega mentolo api mumono lambe jebol lamis kape pangu cape ningarep kukui tresno kurite malah gelem liyo ojo nganti nyawang aku yento weru di pripatku aluong alio kowe timbang dadi klilip selawase biyen madu dadi racun racun dodo aku dadi getun wong tresno yen di